nek rumangsaku ngono wilayah sing tareh iki wis makmur, wis maju. Wis padha rukun kabeh penduduke. Kok isih eneng wae sing udreg. Gek persoalane Mas Bayi karo Mas Bagong iki rada nyemelangi iki nek diterus-teruske iki. Wis, iki kudu aku kudu ngandani Dimas Sari iki. Ora kuwi apa Dimas Sari? Sugeng enjing Mas Lura. Dimas Sari sugeng. Kok sajasune? Bingar wonten napa penggalih? Segel, segel barakis ing kene. Tur ya awake dhewe iki aparat muda, nggih to? Iya. Pemilihan sing bener tenan. Tur ya terpelajar tenan to nggih? Terus pundi yo? Sae. Wow, apik. Iki piye kabare desa-desa iki apa ya tentrem raharjo? Wah, pengestinipun Mas Lurah ngene pun maringi tugas dateng kula ya to. Ngatur-ngatur persawahan sedaya sampun sae. Ngatur dalan-dalan, bendungan-bendungan nggih sae. Beres. Penyaluran pupuk-pupuk isae. Dropping-dropping beres. Iyo ilen-ilen toyo isae. Iya. Dono sampun diatur sebaik-baiknya bagaimana supaya tetap lancar dan menurut schedule yang sudah ada. Iya. Panen-panenan. Iya. Penyemaian juga bagus dan semua menurut apa yang diceritakan semua oleh juru tani itu. Nah, siaran pedesan, pedesan lancar. Good. Jangan radio sampai di tiap-tiap rumah tuh sip sekali gitu. Oh iya, pancen. Pokoke aja nganti nguciwake atasan. Oh, iya toh. Harus pengaturannya emang betul-betul ya toh. Iya. Kita menuruti apa yang diperintahkan dan iya. Ya apa yang sebaik-baiknya toh gitu toh. Ya kesehatan rakyat nih. Oh, iya. Kesehatan rakyat. Dokter-dokter. Kita kan cuma dapat satu dokter, tapi kan cukup untuk desa kita, gitu. Iya. Ayo, apa meneh? Cinta kok emas juga ya, sih eneng. Iya eneng. Nih kia eneng siji persoalan sing rodok gawat iki Dimas. Menapa? Persoalan iki ngene. Persoalan iki Mas Bagong, ngerti ya Mas Bagong? Oh Mas Bagong, ya, kulon bulak. Ya kulon bulak. Karo Mas Bayi. Oh Mas Bayi kidul bulak sing nah, sugih banget, iya, sing okay. Sapi rojo kaya nukeh tenan kae. Kuwi ngene. Mas Bagong kagungan putra. Gitu. Sing bagus dhuwur. Bagus dhuwur. Nak Joni, nak Joni. Iya Joni, Joni sapa ora ngerti aku Joni keot apa sapa kae. Nah, terus sing Mas Berak kagungan putri. Ayo. Oh, ayo aku dhewe gelem ya. Dik Nur. Ayo ta? Iya, Nur. Iya, Nur Lela, heeh bener. Sing sekolah SKKA. Terus maju tenan, membantu desa ya baik tenan. Iya, itu. Lah kuwi awake ngerti ra critane persoalan sing gawat iki mau. Dereng. Ayo, coba ngono. Mas cari terus coba rungokno siap ono kabar gawe kekering desa serius niku aten Mas Bagong kagungan putra sing dhuwur grondong nika ada demenan karo putri Mas Bayi wedok sing kenal kenil kae ning kocap Mas Bayi ora kerso gak iso kagungan pisan sing ala rupa Mas Bagong ya elek rino wengi mung tansah dadi gendro nadyan putra putrine saya tresno jamane modern Dimas Cari yes piye akale lurah kok malah takon asupayane gawe dadi rujuke cepat pikirnya dulu apa bentik ati sayembara itu mungkin supayane desa tentrem raharjo oh,